Halo, salam. Waalaikumsalam, sinyale angel. Aku turu, jam loro tangi arep maghrib. Wih, anak. Dalam ini aku balik jam loro. Oh iya. Nyaur utang tunggu. Oh. Ini hujan bisa. Iya. Ini mau udan ora ya lali ya. Ora Ono sido. sinyale aku ayah aku ono sinyal. Halo, Yo, Mas. aku nyetan sesuk ya. Itu aku masuk sore. Heeh. Senene masuk. Nah, aku lek mampir ning nggon mama. Ora iso nginep. Bahasa nginep. Iku ya nyongkan nurun nopo kamar yo. Oh iya. Mari kan aku modal mati, tak usungi tak urung tak toto. Iya. Nah, berarti aku marane mama apa? Senen apa sesuk? Sesuk aku sepokene aku sesuk awan. Iya, aku ora iso jemput mama. Masih sore, Mas. Ngene lho ya. Sesuk aku teko kan besek moto kamar, tak butuh ketok aku kok. Iya, ya udah. Terus tak tutup yo ora tak gembok. Wih, Urung gembok nah iya. Soale manggone kan nomere aku ngarepe mien, ngarepe. Iya, iya. Ya, terus Ya, ayah terus nanti aku. ya, Mas. Tak usik. Ora aku rasane tak butuh ketok kok. Amin. Ya, Iya. harus Iya. ya. Sinyale pedot ra kene aku ning jero omah. Oh, dan corona ya, Lah, corona yo, ini juga malah ora sinyal. kalau oh, Salam. Iya. saya Iya. Iya.